TKI-ku ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ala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 . Yo, tar kasane tali pucuk ngene iki cacak weh, abang le. Alah, biasa. Kasane canggo tali pucuk. Bendingnya nyelek tenan iki. Alalala lele. Ada. Budal bola budal. WKO meneh. Oke, WKO sedake kae WKO. Wah, kok angkate kawanan. Jam 10 lagi tekan spot. Tekan spot lagi tekan dermaga. Kok iwak tok. Iwak tok oleh. Oke, lagi mangkat kawan-kawanan ae. Penting yakin wae. WKO, waduk kondang oke wae. Budal bola budal. WKO meneh. Oke, WKO sedake kae WKO. Wah, kok angkate kawanan. Jam 10 lagi tekan spot. Tekan spot lagi tekan dermaga. Kok iwak tok. Iwak tok oleh. Oke, lagi mangkat kawan-kawanan ae. Penting yakin wae. WKO, waduk kondang oke wae. Kado sing mancing bolo, biajiret ijen nih. Ijen. Lagi lho watu-watu iki infone iwak tok. Infone iwak tok. Tapi ada yang monster siji loro. Telu papan yang kono kabeh. Aku ning kene dhewe wis pendekar Mbah. Aku ijan iki wis wong suwung wis ngene iki. Mangkat mancing ijan ning kene spot ijan nek kancane iki. Piye iki? Pokoke los. Wis PR Mbah Tiap aman. Spot kayak gini bolo. Ini kalau dulu air penuh full bolo. Ini enggak kelihatan. Sampai sana bolo. Loh, itu tenggelamnya sampai sana. Tenggelam semua, itu aja tenggelam. Apa enggak ngeri kalau enggak pakai pelampung. Jadi kemana-mana kalau mancing tetap safety pakai pelampung ya. Jangan lupa untuk keamanan. Oke, tak prepare dulu. Oke, kita mulai permancingannya. Lumut cek belum. Lumut ini mau disupport kan mami lumut. Tuku cok ora jaluk gratisan ki mau tuku. Lumute. Kasih esene kali ini yang aku mau nyoba yang ini belum. Nyoba yang hijau. Dibalising yang hijau. Tetes WKO. Cerut. Wes memang tatas. Cukup. Tuh plek sih. Kita lempar umpan. Bom rata akeh. Seneng kancaku bola. Ora dhewean. Ubrak sik lumut. Sane gen nyebar. Wangi.
Kok kentir buat dipangan. Kentir. Celek. Muka-muka ngon aku aja serinding. Langsung molong nyari tanpa nih. Singali. TKI-ku ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Yo, tar kasane tali pucuk ngene iki cacak. Weh, abang, Lek. Alah, biasa. Kasane canggo tali pucuk. Bendingnya nyelek tenan iki. Lele. Ada. Radang metas-metas leket. Ayo. Tanganku kesel, Cuk. Lah. Wih, kusik toh. Cinta sange leram toh. Alah. Rekam, Lek. Wah. Wih, gede. Tak kira mang nyari, Lek. Wah, telek banget, Lek. Wah, lah semene bolo. Lah tak sik weh daripada medeni iki. Nang mriki. Wang ladoke luput iki, Lek. Sik mundur sik. Alah. Kudune ngladoke tangan kiwa ora tangan tengen. Telek banget. Modar iki njeke piye iki? Wah, mlenuk bola. Ya dirasani lho, Bang. Pengen iki, Pak. Babon WKO akhire. Mantap. Iki nem nyari enek, mergo nggo kas tangan dadine limpang nyari garian. Iki mbah nem nyari nem nyari. Sorry ya, Lek. Halo. Sorry ya, aku sih ya. Oke. Masuk karambat dulu. Alah. Wah, hiasanku ya gimana? Wah, sing ijo langsung goneng WKO. Yes you. Ayo baleni. Enggak langsung sinyal cepet nemen cah. Nyenengke Lek pletes ya, Lek. Anggere entuk sama omongane penuk tenan yonan. Gentir. Untungnya rasid do pindah, Lek. Aduh, mana biajil terakan, Lek, uteke. Yo. Wis, engko wolong nyarine candak ketok iki, Lek. Wis. Rek kenek ya ngono. Enak banget lho. Alah, kerononen. Tak kira wis etuk sles, letas kene noleh. Ya, kayak setrek akhirnya pecah telur ora serinding. Lumayan ya 3 gemuk. Oke. Lho, nggon aku tekan kene. Senek kancane tak nila. Nek pratomo mbuh kae golek apa kae? Golek serinding.
Kene ya serinding lek. Geser kae. Sele serinding bolo. Tadi udah dapat 3 ekor, sebenarnya tambah 3 ekor bolo. Tapi nggak sempat kerekam, tadi sempat agak badai loh. Tadi udah dapat 3 ekor. Tapi yo itu tadi nggak kerekam. Yo nilai yo jos rinding. Alah serinding meneh. Ya Allah, ya Allah. Serinding Kak. Jelai tenan. Duh. Apa ki? Alah. Beruntun nak sending terus tanjir. Entah ngendi? Entah ngendi? Entah ngendi Mbah Tayep ae. Mbah Tayep nang kono katremen iki. Duh. Alah. Ya Allah. Ngedur bola serinding terus. Ya ampun iki. Alah. Ya apa iki? Kini lane nendi geser ini. Petes apik lumayan. Miring. Wah, cindu miring nang ora kena. Repot lho. Oh ya mangkat awan-awan cek mending lho dibanding do mangkat esuk do gembretek bingung rentung iwak. Aduh cek itu bejo lho iki. Wah, rosa. Oh. Serondong, tenan to delok jaran. Penake ngono lho. Ndaduk. Tenang piye ora tenang iki. Lamput. Penak tenan mangane wah serondong. Sing mangan arek udune nilang. Mangane keputihan mah sing mangan nila aja. Mancing kali ini sampai dulu ya bolo, itu perahunya dah jemput, Mbah Tayep dah jemput. Lagian udah ada sore, saya nggak bisa sampai sore banget. Tapi alhamdulillah bolo masih ada babonnya, lumayan. Tambah nilainya hitam 3. Cuma dapat 4 ekor bolos. Wis pokoke BKO lho untuk semene iki wis apik wis jos. Jarene waduk kondang ongel e. Ha iki waduk kondang oke serindinge sle tenan kok. Wis bolos sampai sini dulu. Semoga kawan-kawan nanti cepat terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh Mbah Tayep dah jemput.